kaya kowe. Kowe minggat. Kowe aja gawe geger ning Taman Madukara. Kowe semingkira wani ngajar putra Mestina. Wah, maido yen to aku Werkudara. Picak mripatmu budheg gobokmu. Iki Satriya Jodipati. Wis ngaku-ngaku bapakku tak ajar dhewe kowe. Oh. Antasena Yayi, iki eneng apa Kanjeng Rama? Kanjeng Rama kendel, Rama kendel, Rama. Kanjeng Rama, Antarja, aja mbok pisah. Bocah iki tak keceke ndase. Wah, wani karo aku. Mikir Kang. Wong iki ngaku bapak tak ajari. Aku wis ketemu karo bapak. Bapakku ora kaya ngene iki. Bapakku lucu Kang bentuke. Sik to. Kowe iki aja kesusu. Aja kesusu guneman iki tak telusuri dhisik Antasena. Ya, manut Rama, nyuwun pangapunten. Menawi Paduka Mentala dateng lari menika, teges Paduka Rama Mentala dateng putra piyambak. Nalari wi. Nyuwun pangapunten, menika rayi kula Rama. Menika rayi kula. Menika pun Antasena, putranipun Kanjeng Rama Werkudara. Ing mijil saking nggo garbanipun Kanjeng Ibu Urangayu. Wah, bocah ora ngaku yen to aku bapakne. Dimas, iki Kanjeng Rama nganggo gelung keling mara kaki sawangan astane gegep kuku semono dawane. Kampuh Poleng Bang Pintulu, iki ramamu, iki bapakmu. Tenane Kang? Iya Dimas. Wah, jan wis ngapura ya Pak. Ngapura Pak, nyun ngapura. Ngapura ya Pak. Wah, cah gemblung. Jaidan. Kaya Antasena. Wow. Urung tak pateni bejo kemayangan. Lah mongko aku mau wis ketemu karo bapak. Sawa? Wonge ya dhuwur. Ning irunge dawa. Wah, setan. Antarja, punten dawuh, Petro kono rene. Ya, ada apa? Timbali Kanjeng Rama, Petro. Anu matur kula masuk angin. Engko ndak aku didukani, kowe rono sik. Waduh, cilaka kok. Ora melu-melu lho. Tak ngentekke bakmi sik. Ya. Wonten dawuh. Nggih, Antasena mundur. Nggih. Wonten apa? Lah iki Pak sik ngaku Werkudara iki. Wah, setan. Kowe ngaku Werkudara. Heeh, anu iya. Anu nggih. Wah. Antasena kon jaga taman karepe dileboni Ndara Pancawala. Kula ora cocok nek Ndara Janaka kok gagalke dawuh Ndara Pancawala karo Ndara Pergiwati. Saniki Ndara Pancawala kula mlebet taman kula jaga. Nek kula dhewe sing jaga kula ora bakal kewagang. Kula terus nyuwun pambiyantripun ngeputra Ndara Antasena. Kok aku nek kula mboten ngaku panjenengan Ndara Antasena ora gelem tak kon, ora gelem tak dawuhi, ora gelem tak suwuni tulung. Ular setan iki aku tok gunake to. Sik to, ora plak-plak to. Kowe iki pendatang baru dalam kancah pewayangan. Plak-plak.
metu lagi iki kok. Lakon iki iso sateruse isih ana kok das. Bakal kowe tak derekke ora njuk sakarepe dhewe. Oh ya ngono Petruk nyuwun ngapura lah ngono. Wah. Poncowala saiki endi? Teng taman. Ngopo? Nyolong Ndara Perhiwati. Sing akon sapa? Aku. Foto kon nyolong. Lah wong nyatane sing loro-lorone padha tresnane kok. Sing ra cocok rak bapakne sing wedok. Bener. Nek bapakne sing wedok ora cocok mongko anake cocok, anake matuk, anake tresno. Apa ora disesarake atine anake? Oh. Setiosane kok iki nek Jepang. Gimana? Iya, ning Pak Karti nyolong wedok kuwi elek. Elek nek ditibake ning juranging kanistan. Mboten ora diwenehi kabagian niku elek. Ora iso membahagiakan wong wedok niku elek. Ning nek nyolong wong wedok digawe bahagia, digawe seneng, digawe uripe kepenak niku nista manggih utama. Oh, aja pisan-pisan wani bantah karo Petruk. Mula nyolong niku kerep kok padha. Nyepelekke ora. Tak pikir-pikir omongane Petruk iki bener, Pak. Mula bapak ora usah dadak ndukani Petruk, perkara iki dinteni babaring lelakon. Wah, iya.